Dia langit cilik. Hop. Ora kena bebarang wirang nek bojo ning panggung ngono kuwi ora. Kemangsane ora. Nyuwun sewu Pak Dalang. Ora oleh ngono kuwi. Nyuwun sewu Pak, jenengan teng griya lak ingon-ingon kutut to, loro. Wis tak pateni ya, ora. Tak beleh pisan. Renek kutute. Ya ora iso. Kutut sing ndi? Dadi seksi kan kanca-kanca pengrawit iku anggere arep mangkat tanggapan kan ning pendopo sisih mburi. Kae nek kutut ya. Kae pangan kucing pisan. Renek manuk. Ayo manuk ndi kowe ngelokne manuk dalang cilik. Mburi pendopo lek Ngono manuk to. jenenge ngenyek ngono. Terus ning gazebo kae nek eneng sangkar cilik to sing ngerti ra, kowe menghancurkan harga diri seorang suami ngono. Tidak boleh kamu membuka wirange suami di hadapan orang banyak. Ngarani manukku cilik ora. Nadyan tau bener ning aja ngono kuwi. Lah iya cilik. Ben ora payu, ben ra seneng demenan karo cah wedok. Aku tak takoni, nek cilik apa gedhe ajine? Ya cilik. Lah cilik kok ya anu ngono ya protes. Ngene lak atos. Matur nuwun mugi-mugi saged dados amal kesaenanipun para panitia, para perangkat, Pak Lurah, Pak Carik lan sedaya para panitia sumrambahipun warga masyarakat ingkang kepareng tresnani dumateng Petruk, kepareng urip-urip dumateng budaya, mboten nilaraken jati diri bangsa, adat nenggih bersih desa minangka tandha unjuk syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika ingkang sae, jenenge wong Jawa ki aja nganti ilang jawane. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ngoten niku Piyai Sukorejo. Bersih desa, mula ya sayuk rukun kabeh gotong royong nyawiji tetunggalan. Anggenipun gelar wujudipun wayang kulit nadyan torang tampisan yang tetap rutin, tetap sae. Dipun pandegani kalian Pak Lurah, mila kula saged ngarani utawi mengapresiasi bilih semua warga masyarakat Sukorejo adalah salah satu promotor kelestarian budaya Indonesia. Dan marem luar biasa. Tur le nyeting panitia ki elok. Ngeten iki sing kula seneng. Dadi kursi pakurmatan niku wonten kanan kirine panggung. Penonton umum langsung ning mburine gamelan. Ngoten niku sing apik. Mergo sekala mangsa yen nganti kursi niku manggene teng mburine gamelan mriku, sisih ler mriku. Niki mangke malah nutupi penonton. Lho, ngeten iki sing apik, kanan kiri ada kursinya. Tur pejabatnya mesti didokok kursi sebelah tengen, sebelah kilen. Pamrih napa men cedhak karo sinden. Oh. Dadi men sing mresani ini iso padang, iso bening ngoten. Dasari ya sindene ya cantik-cantik kok. Ha iya. Sing marai ora ngantuk ya penampilan sinden ngeten iki ya. Pun mboten sah selak, mboten sah munafik sing jenenge Piyai Kakung niku yen nyawang sinden ayu niku mesti seneng niku mesti. Nggih napa mboten, Pak? Jujur mawon nggih mboten? Wah, kuwi. Upama wong lanang kok nyawang sinden ora tertarik, kuwi wajib diperesakne. Kuwi kok iso kaya ngono kuwi piye? Ning ngene niku nyawang sinden dibarengi karo rasa syukur. Ya Allah, paduka menciptakan waranggana ngrenggo indahing bersih desa wonten ing Sukorejo ingkang cantik-cantik kados mekaten satemah damel sengseming rasa benjing kula anggenipun nyambut damel saya semangat, saya sigrak, saya kuat. Nah, ngoten niku. Omongnya kaya dalang aku rumah. Kakang Mbak Yu jolali welingku yen kowe lumaku Umi dalan neng Solo wis nggawa sepeda motor, Nduk? Sampun. Kudu tertib karo lalu lintas ya, Nduk? Nggih, Pak. Sepeda motore enek STNK-ne? Wonten. Nah, yen panjenengan tak tes. Apakah kepanjangan dari STNK? Surat tanda negara. Surat tanda nomor kendaraan. Surat tanda nomor kendaraan, bener wi Mas Gareng. Oh, lek aku kok beda. Apa? STNK. Saya tuwa ning kenceng. Rusak iki ora. Rusak servis kene. Wah, kowe iki lho ora.
Kuwi STNK. Nggih. SIM ya duwe, Nduk? Dereng. Loh, kowe duwe piter duwe SIM. SIM kepanjangannya apa, Jal? Surat izin mengemudi. Oh iya, ngerti karo rambu-rambu lalu lintas. Ngertos. Yen ning Bangjo ke apa kuwi murup abang apa ke? Berhenti. Berhenti. Yen kuning, Siap-siap. yen ijo, Jalan. jalan. Yen lampune mati kabeh. Terus, jalan terus. Oh, rusak lampune ya. Rusak. Lah abang mau apa mau? Berhenti. Oh iya, berhenti utawa belok kiri jalan terus. Dadi yen ra kanten ngenteni belok, kudu belok kiri. Ayo, Ngenteni abang kok suwe men belok kiri. Ayo. Nek nganti abang kowe nekat terus, berarti ra ndi gila kowe. Ayo. Aku melu gayeng men ta iki ora. Ayo wis gareng malah dadar ora. Wis. Ya gentenan kong sesuk ganti kowe le ora. Ya. Tenang. Si oke gon. Salempohmu pokoke ora ayo. Ya Mbak Lia, tarik Mbak. Mantar balik jungkar akeh korban Dielingake lumantar tembang iki Mas sopir aja sembrono. Mergo anggenmu dadi sopir kuwi nggawa penumpang sing jumlahe pirang-pirang. Mati uripe slamet lan orane penumpange gumantung wonten supire. Mula sedaya kedang ati-ati. Ngati-ati wae lagi setengah slamet, yen ora ngati-ati padha karo soroh nyawa. Lah niku. Iya, Truk. Ayo. Ono, Pak? aja padalena elinga kakarena rayu anu aluritas ratuane warga elimune Nalika sonten dereng kula tepangaken setunggal mbaka setunggal. Mongko sing jenenge sinden niku bunga panggung yang tidak pernah layu. Nah niku. Sing jenenge wayang niku nun sewu sindene jumlahe pira, ayu apa ora, yen taun-taun sakmenika niku penting. Nah niku baku niku. Wayang dalange sapa, sindene pira, bintang tamune sapa. Lah niku. Karo lakone apa? Ya lakone apa? Mula kula tepangaken wiwit saking Jawi piyambak menika saking Kilen. Menika kadang kula anem Mbak Lia Sundari ingkang aslinipun saking Laladan Ngeksi Gondo utawi Mataram utawi Ngayogyakarta ing sampun hijrah wonten ing Laladan Ngundaan Sragen. Nah, dipun garwa dening kadang kula anem Ki Dalang Aji Tondo Utama sampun peputra cacahipun wonten kalih. Tur putri sedanten. Kenes kalian kewes. Nggih. Iki sapu kawate awake dhewe. Ya, cara wong bal-balan kipere Mbak Lia. Ya. Lah perkara babakan lagu-lagu ala sekarang cah nom-nom. Lha ngadung metu sing klasik, tembang-tembang sing pamijan, kabeh sing nonom ndo gedhe-gedhe kabeh. Engko sing iso ngrampungi Mbak Lia. Mula dadi kiper ning Madangkara. Ya. Pokoke anggere Mbak Lia iki wis ning nggen pal utawa gawang ngene murep wis. Kebek wisan. Ayo ngono kuwi. Ora bakal bobol, ora bakal bobol, ora. Dadi pal sisih tengen utawa sisih kulon iki Mbak Lia sing sisih etane Mbak Tutik. Nah. Kiper kabeh ning Mbak Tutik piye lho? Angger diserang melah rene lebokno kene. Lah iya tapi malah tawa. Lah teko mlebu dhek ora ditampani malah masuk. Angka kalih Mbak Tutik. Nama lengkapipun menawi wonten ing IG. Hastuti. Apa kae? Nyu to? Newa. Nyularas. Oh iya. Mboten purun ngakoni yen jenenge Tutik mboten purun dhek. Monggo janjane yen Tutik iki jane malah apik lho, ora malah kuwi ciri khas identik lek Hastuti niku malah kaya dewa mangke Hastuta Hastuti nika.
Menika wingking saking laladan Kauman Widodaren Ngawi. Menika nggih sapu kawat. Sinden sing digodhog ra iso empuk. Diplites prauto mboten mati nggih niku. Bendeles tahan banting. Tenan kok ya. Tur le setia kalih paguyuban ngono luar biasa. Lho tenan nggih. Anggere mangkat tanggapan ngoten niku teng lokasi mudhun kobis. Walah jan kaya artis ibu kota nih kok. Anggere wis ngangge sandal jinjit dhuwur 3 kilan nih kok. Mlaku teplek lap enten lampune. Bar niku bareng munggah wonten ondak-ondakan malah geblak glubuk. Nggih Mbak Trias. Mboten Mbak Tuti ding sing tiba. Riyen Bu Kesi malah sing ngoten niku. Ngangge sandal anyar nu walah ning Kecamatan Jaten malah mak glubuk. Gandeng aku isin aku ya gayaku ora kenal. Ibu Sukesi Rahayu ingkang angka 3 menika gawan kotak sinden harian kula sing rinten dalu menika tansah humiring dumateng Petruk dhateng pundi kemawon kula wayangan nggih mesti melu kula teng kampus nggih mesti melu dolan ning ngendi wae mesti dheweke menika tuturi. Dasaripun kula menika kalih Bu Kesi nadyan terus anak-anak papat niku nuwun sewu Pak. Romantis sangat luar biasa kaya Romeo kali Juliet nih kok. Anggere prei tanggapan ngoten nanjake dolan tenggen mall. Wah. Aku ngangge sarung, lho. Ngangge jas ngoten niku ngangge pecis. Kacamata ireng. Heeh, Bu Kesi sing nuntun kowe ora. Ora. Terus apa kowe Bu Kesi kowe? Yen butuh apa kono nudinga. Ayo. Ngaran ana Mas apa sing nggen tuku Semar apa nggen ndi? Tudi ngono. Tudi ngentok aja nganti dituku. Ayo. Nah iya, matur nuwun Bu Kesi ya jan. Luar biasa ngatasi tak gojloki, tak tinggal jaraki sinden parantine tetep sabar, tetep tenang, tetep istiqomah, setia marang guru laki. Lho ngono kuwi sing apik ngono kuwi. Nyuwun sewu Pak Dalang. Napa? Wah, saestu niki esuk niki kula kaget, ati kula kaget kapirangu. Waduh, rinangko ki nempet-kempet niku mesti. Ora biasane lho sampean ngelem-ngelem aku iki mau. Mergo Dek ingin ning desa Ponorogo sebelah kono iki enek Elisa kok gambarku ra ketok ya. Lah gambarmu tak simpen ning dompetku kok Bu Kesi. Ora tak tuduh-tuduhke karo piyai akeh ngono kuwi. Yen watakku yen panjen tresno karo wong wedok malah tak nengke, tak diamkan, tak eman-eman ngono kuwi. Malah sosok wong wedok yen tak sanjung-sanjung, tak jaraki. Janjane ngoten niku ajane kula malah muak ngoten niku ajane. Ngoten. Ning mergo kebutuhan ning panggung, mula ya tetep tak jak setelan. Ngoten nggih. Antara kalian jenengan Bu Kesi arep golek sing kaya apa to? Nadyan to piyai sepuh ning parantine karo cah enom niku mati ya. Tegesipun perawatan mboten keri Bu Kesi meneh angger prei niku teng walah nggen Melisa, Ella, Natasha. Ayo ngoten niku perawatan terus mesti apa kuwi jenenge facial. Terus apa kae sing njukuki bolot ning raya apa jenenge? Detok. Detok ngoten nika. Iya. Terus pengencangan apa kuwi jenenge kulit muka ngangge suntik DNA salmon. Ngono kuwi. Mula nggih nadyanto yuswanipun sampun 45 ning parantine tetep emprenyen kados mekaten. Walah, wingi niku 17 Agustus Pak upacara teng kampus isi Surakarta. Bu Kesi mudhun king mobil. Walah, kabeh wong nyuwawang mboten kedhet. Saka ayune mergo le klamben kuwalik. Bu, nembang apa Bu? Sampeyan sore mau urung nembang penggemar musik akeh lho. Ayo. Gitu Pak. Nggih, ben nembang sik. Nggih Pak Dalang. Tapi lek mboten manuk manyar susuwe dawa to? Apakah itu? Entuk sing anyar lali mbok tuwa to? Oh, mboten. Tak titeni lho, Suk, tanggal 31 Agustus sampean ditanggap hari jadi Kabupaten Trenggalek. Bintang tamune neng Elisa. Wah, apal Bapak. Sampeyan no pariane piye to pariane? Manuk manyar. Jenengan meresani teng YouTube nggih tanggal 31 Agustus. Bu, mau parian piye? Manuk manyar piye? Manuk manyar. Manyuk-manyuk ora. Manuk manyar susuwe dawa. Terus? Lek entuk sing anyar sekali mbok tuwa ngono kuwi lho. Ora bakal. Pripun? Tetep apa kuwi susuwe dawa mergo manuk perenjak.
Yen entuk sing anyar mbok tuwa ditinggal ora dijak. Malah nemen kuwi. Jan. Ya ora apa-apa. Lek mbok tinggal enggak apa-apa aku tak keri ning Sukorejo kene. Pak Carik, Pak Bayan ya sik gelem karo aku nggih, Pak. Lho. Sta, tuwek-tuwek ora apa-apa. Wong tuwek iki malah penak open-openane nggih, Mbah. Penak dikerok ya turu kowe kok ora ya. Nembang Bu Kes. Nggih. Bu Kes iki jan. Iya. Tunai ora mboten ate utang meneh Bu Kes menika. Kes saya betul. Nembang janur gunung ukuran bunder pinula. Padha karo jebul kae. Oh, alah kuwi to. Ya jineman ular kambang. Oh, iya. Kan iya. suwira tau metu. Lho aku selerane wong tua-tua ya kudu sing klasik-klasik. Engko lek sampean sing enom-enom ya bangsane gubuk asmara. Tak kira lek Oh, Kutut Manggung. Saestu. Niku Kutut Manggung kuwi tuwa lho, Pak, gendinge. Kuat. Jenengan ngenteni dawa gendinge mboten napa-napa nggih? Nyuwun Kutut Manggung, Pak Dalang. nggih, sik ditakoni engko aja malah bosen. Kersa Kutut Manggung, Pak? Nun? Ijo le. Oh, kedawan niku lho, Pak. Ngono kula gur manut kalih sing nonton lho, mergo sing nanggap jenengan. Piye iki Kutut Manggung apa arepe ular kambang? Napa anu bar mawon niki? Malah bar. Ayo nggih. Kutut Manggung nggih, Pak? Pun kula cendhake mangke. Nggih, pun to, kula cendhake mboten masalah. Dasaripun pinten-pinten tarup niku mboten mungel. Ayo, ngoten niku kalih kula nggih leren sekedap. Ngoten. Nggih, nggih Pak Dalang. Yo. Jaman kula Pak Anom Surata teng alun-alun Ponorogo mesti Kutut Manggung. Nah, nggih. Jaman kula tahun 80 nggih, Pak. 80 aku rong lair no kuwi ora. Lho aku teng pondokan kan ngendikan, wah Bu Kes iki mbiyen cinden kondang lho jaman tahun 80-an ngono iki peh. Masalah. Nah iya, ora apa-apa. Mula sing tresnani jenengane malah piyai sepuh. Yen piyai sepuh malah telaten kok Bu Gesi tenan. Nggih, pramila kula matur suwun sanget kalih sedaya Bapak Ibu warga Sukorejo ingkang sanget kula tresnani. Saestu kula teng Ponorogo mriki pun mboten asing malih Pak, kados keluarga kula teng mriki. Sebab saben sasi saben napa nggih men sesasi ping 3 niku tanggapan teng Ponorogo. Dadi pun kaya omah teng mriki. Pun kaya keluarga ngoten. Iki katanya ketitisan Pak Slamet di ini. Pak Slamet sapa? Ning Caruban iki kae. Aja ngono to. Yo dindinge. Iya, Lu. Waduh, iya. Jatosipun kula menika ngomong neh ora. Nah, kuwi Langsung lho. gur keteko nggih. Nggih. Ketekong Kempel, guys. Jaman Pak Anom hur ketekung. Ngono lho, Pak. Iya, Mat, siap. Nah, diabani ben Iya. gayeng kayak pada masanya ngono. Iya, siap. Lalu jenenge lukis kok ora. Iya, kes no. Ya Iya. utawa luk ngono. Oh iya. Yo nah, Nang. Ketekong Kempel luk buluk. Ayo. kong Yo. kong Iya. kong hur ketekong Tanduk, guys. kong Iya. kong Iya. Arane sik ungkul, sik utuh. Sampun tuwek lho, Pak. Sampun manak papat niku, Mbah. Mboten Saestu, masalah, mboten perkara umur ngoten niku. Wong wedok iki saya tuwa iki saya semu. Ayo ngono kuwi. Yo. Mangga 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 mangga
Mangga mangga. Mangga mangga. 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 Mangga mangga. Mangga. Jan suarane kesi marai gemes. Apike kaya ngono-ngono ya anak-anak papat pisan ora. Mi. Oh iki. Aja kaya ngono kuwi iki udel ya. Udelmu kaya kesi. Ya ndlonteng ngono kuwi. Meneng ora. Kau lek ngene malah kelingan zaman dereke Pak Anom biyen ya ngono kuwi lho. Lah aku mbiyen penggemar kutut manggung apa kesi piye to? Ora. Coba. Apa iki lu ya? Pali danget Pak Lurah tasih lenggah niki. Nggih. Pundi Pak Lurah nggih? Lenggahipun Pak Lurah. Ayo. Nggih. Sugeng lenggahipun Pak Lurah. Pak Lurah langsung ye. Kututku pakanono. Mumpung Bu Lurah turun. Oh, nggak boleh itu. Ora iya. Yo. Wengi Gandeng iki bulan kemerdekaan kudu penuh semangat. Baleni meneh. Yuk, Kakung. Yo, Putri. Ora lirih ae ora senengane ora. Mendhi musuh ora senengane. Yo. Yuk, Kakung. Yuk, Putri. Ngono yuk. Cik, Ruk, Lu. Yuk. Hebat, kula percaya yen piyayi mriki mriki piyayi sing nyeni. Tak lempar teng penonton. Yuk, sinden pitu. Yo, kabeh para penonton. Kersa nggih, Pak? Oke, semangat kok ya 17 Agustus kok ya. Yuk, sinden pitu. Yo, para pamirsa saanane. Jiro lu. Yo. Alhamdulillah kaya nonton bal-balan. Elok, terima kasih para penonton sedaya. Walah, iya. Golek penonton ngene iki angel lho, Tru. Ha iya,
Ngene maneh kok 2 tahun pisan. Ha iya. Ha iya kuwi ajeke wis elok kuwi. Heeh. Lanjut, Bu. Ngagem jas menika asmanipun sinten Pak jenengan? Ingkang kaca tinggal iki. Mbah Kakung. Asmane sinten? Pak Marsum. Wah nggih, ya Bu Kesi. Kudute Pak Marsum. Ngono ben semangat kok ya. Ayo mendhi kok jeru to. Ku geru kok jeru ora. Kutute Pak Marsum mata omben Putri aku sinden pitu suarane kaya wong 14. Nah iya elok. Matur nuwun ki tunggone karo dulurmu sing biyen saangkatan nalika SMKI. Sapa? Mas Yatani Widodo. Wih lah dalah. Piyayine sing kaya Gus Idam iki to? Kuwi. Lenggah ning sanding kena ki matur nuwun, Mbah. Ya piyai nyeni sing luar biasa, piyai kreatif. Kene lho Mas, munggah kene lho Mas. Kumpul karo kanca-kanca kene. Ha iya. Mas Dodo. Iya, aku jaman si SMA mbiyen kulino sowaning daleme kono. Semarata. Ha iya, mesti jam 2 bengi barengi karo pecel buka. Iya. Wah, pedese. Iya, pancen ciri khas iki pecel ya pedes ngono kuwi oleh. Wek, gedhe suara mureng. Ngono kuwi oleh. Ha iya. Aku ra mesti ndelok musuhe. Ha iya. Ning tak sawang-sawang kok bojoku ki ya saya tua saya ganteng toh. Ngomong kosong. Tenan lho, Pak. Enggak ada gunanya. Nek ra percaya tak suwunke prisa karo penonton ibu-ibu terutama bapak-bapak. Apa sih nek ibu-ibu? Oh, eneng ning mburi kae akeh. Ibu-ibu gawe kudung ijo kae biru. Kudung ijo aja suket engko. Ora. Tenan. Sampeyan tambah apa ya, tambah umur ki ya tambah ganteng. Mula ya ora mokal yen akeh sing ngesir. Ning nek saya ganteng, saya kondang kuwi ujiane ya abot. Pak, rungokno Pak ya. Piye aku ngene pamane rambutku tak gondrongno apik ra ya? Gondrong dadi lek waya sampake ora perlu ngangge keprak, ora perlu ngangge cempala. Dreng ngono. Sangar nanti. Ayo. Kok lek gondrong ya ampun. Apik esuk golek wig sik. Ayo. Tenan lho, Pak. Aku paling seneng anggar sampean arep mangkat tanggapan kuwi gawe sarung, nganggo kaos terus dijaketi kaya jan kaya Gus Idam tenan. Wah, jan terus nganggo jam tangan ireng. Ayo, Gus Idam ya ireng, terus nganggo gelang iki ngene iki. Terus apa wi mereke sarungnya apa kae? Cap apa? Gajah duduk. Napa, Pak? Gajah duduk. Heeh, gajah duduk. Lek percaya iki lek nek traline. Ya mengko to lek tekan ngomah esuk-esukan ku tak.
Ora bisa Bu Gesi, aku lek bladekan ngene iki ora bakal gepok sing nggo karo wong wedok. Alah gombal ama ora percaya. Ora percaya. Nyapa to Pak kowe iki malah belani Bu Gesi iki? Iya lah iki penggemarku kabeh boloku iki. Senajan sepuh-sepuh ning boloku. Wah, nggih to Ora iso. Mas. Oke, lek teko Mas esuk aku ning kamar ngarep sampean kamar mburi. Bahaya ngono ngentekne swara ngerti ora? Ora. Aku nang mburi tak ngeloni larso. Wes geger engko nembang. Ayo. Jagungane gak sih, Bu? Sesuk esuk kok tak pertama-tama tak pijeti. Aku ngerti lek sampean iki gampang kesel. Pupumu iku lho. Tak blonyoi nganggo minyak tawon sesuk. Ora. Aku pijet nang bengkel manusia sesuk. Ya aja kurang penak. Penak lek mijeti bojo terus tulus kasih sayang. Niki mikir kae bojo kula mbacut 10 dina, Pak. Nyuwun dongane panjenengan diparingi kiat kula sak kanca-kanca nggih, Pak. Matur suwun. Pakan yo. Pakan. Kon dhuwur Bu, mereka seneng amlek ning dhuwur. Yo. Cingkoke ora. Saya tak aja kaya ngono kuwi. Ngono iki to, asosiasine penonton niku dadi beda. Apa amane cengkok kok? Mangsamu cengkok, rumahmu gulat po? Ora. Cengkok ora. Loh. Miring, ayo hati-hati lek ora was Seneng pancen miring kok, Pak. Lek orang hati-hati miringnya mari mrucut lho ora. Cengkoke lho larase mrucut saka mergo minir iki lek ora kleru iso dadi pelok e. Iki nyapa to sik ya goyoke kok geger. Ngopo to? Elingo aja 10 dina. Ya. Nana. Hatta pakan. Ono ing gleleng. Akan pakan. Nana. Ayo Bu ngene. Manuke gareng. Kutut. Krungu aku KUTUT. Kutut. Ora. Kutut. Lah yo nakmu lak kutut to. Duk. Nakku mpret tok. Ora. Oh, cilik. Ah ning gleleng le. Iya, Bu. Manuke dialange cilik. Hop. Ora kena bebarang wirang nek bojo ning panggung ngono kuwi ora. Kemangsane ora. Nyuwun sewu Pak Dalang. Ora oleh ngono kuwi. Nyuwun sewu Pak, jenengan teng griya lak ingon-ingon kutut to, Sing ndi? loro. Wis tak pateni ya? Ora. Tak beleh pisan. Renek kutute. Ora iso. Kutut sing ndi? Dadi seksi kan kanca-kanca pengrawit niku anggere arep mangkat tanggapan kan ning pendopo sisih mburi, kae nek kutut. Ya Kae pangan kucing pisan. Renek manuke. Ayo manuk ndi kowe ngelokne manuke dalange cilik. mburi pendopo lek Ngono nek iki jenenge ngenyek ngono. Terus nek gazebo kae nek eneng sangkar cilik to Hei, ngerti lah, kowe menghancurkan harga diri seorang suami ngono. Tidak boleh kamu membuka wirange suami di hadapan orang banyak. Ngarani manukku cilik ora. Nadyan tau bener ning aja ngono kuwi. Lah iya cilik. Ben ora payu, ben ra seneng demenan karo cah wedok. Aku tak takoni, nek cilik apa gedhe ajine? Ya cilik. Lah cilik kok ya anu ngono ya protes. Ah ngene lak atos. Oh to, kene plastik lho dolanane rambu lho. Kiat. Ora.
Ora jare Lia. Yo. Aku totmu cilik Cuman ada bakat Putri. bakat Putri. Awas. Ngene wis gendenge muni ngono rasa dibahas. Sinden-sinden mesti takok karo kancane. Masa nek padalang cilik ora usah takon ngono. Mesti dibayangne ya senengane ora. Ngono iki gur kata-kata. Dalimut. Iya Bu, ayo Bu, ayo. Ayo, Kok winong senenge ora. seneng deket mau nggoyu terus lho Pak entuk hiburan niku. Nan masamu aku padake aja kritik napa piye ora. Kono e. Lumayan kenging kangge nostalgia tombo kangen nggih Pak nggih. Mergo jenengan mendhi wis dangu mboten midhangetke mboten kelaras kutut manggung Bu Sukesi Rahayu. Sing secara langsung lek ning radio utawa ning YouTube ya sik ana. Ya secara langsung ngene iki.